Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Summa salatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Langkung rumiyin wonten ngarsane para alim, para kiai, para sesepuh ingkang tansah kula hormati, khususipun ingkang sami-sami kita hormati al mukarrom Bapak Kiai Haji Hasan Bisri, ugi Romo Kiai Haji Ahmad Rohi bin Hamdan, ugi Romo Kiai Haji Ahmad Kamsuri, mugi-mugi piyambakipun keparingan sehat wal afiah saged bimbing umat wonten ing wilayah menika, amin. Ingkang sami-sami kita hormati pengurus takmir Masjid Baitul Muttaqin, kalau wau alhamdulillah Pak Agus sampun nyampaikan unek-unekipun. Alhamdulillah beliau hadir dengan dua tugas sebagai Babin Kamtibmas dan sebagai takmir Masjid Baitul Muttaqin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kita muji syukur datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika malam Ahad Kliwon kawiwitan kegiatan insyaallah badhe dirutinake. Setiap malam Ahad Kliwon teng mriki wonten kegiatan maos tahlil kalih maos Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kala wingi sempat mandek, ngaten nggih, sempat mandek, saniki mulai dibangkitaken malih. Alhamdulillah kula tingali pengunjungi nggih sami malah rada kathah sithik. Nggih, rada kathah napa padha ni? Rada kathah nggih. Alhamdulillah. Sing akeh wong wedok. Ket biyen sing akeh wong wedok nggih. Hah? Lanang kathah alhamdulillah. Insyaallah malih, insyaallah malih. Nggih. Mengke saged melebur kalian nurus sakolen. Nggih. Mengke nek melebur kalih nurus sakolen niki jangkauan napa namine? Publikasi ini luwih luas, sing teko luwih akeh, tambah barokah, amin Allahumma, amin. Para hadirin hadirat rahimakumullah, pilih kegiatan intine menika inggih menika mau sholawat. Maulud niki wonten sejarai niku dadi pemersatu umat. Nek kalau wau Pak Agus nyampe akan menekankan pokoknya kita bangun masjid ora ono embel-embel politik, ora ono embel-embel golongan, ora ono embel-embel pribadi. Niki insya Allah berpijak kalian solawat kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkih berkah. Niki nek ningali kados ngeten sing hadir ngeten niki, niki berarti remen kalian Masjid Baitul Muttaqin. Ngeten. Napa malih dipimpin kali Pak Agus. Ngeten wis aman. Nggih to. Sing mimpin polisi ora ono sing macem-macem. Ngeten. Lah, zaman rumiyin niku ngoten. Nggih. Zaman sejarah munculi Maulud niki kan dimulai dari kekacauan umat. Dados riyin niku nate wong Islam niku napa berkelompok-kelompok. Nggih, berkelompok-kelompok kaya zaman sakniki. Nggih, zaman sakniki niku
wong Islam ora bersatu sebab masing-masing duwe pemimpin ora gelem lungguh bareng. Misale ngaten, pemimpin niki karepe njaluk dadi pemimpin, kepalane iki kepingin njaluk pemimpin. Dadi masing-masing niku ora ana sing gelem akur. Kang mongko zaman rumiyin niku wong Islam nembe ngadepi perang kali wong kafir. Ngaten. Angger ana sing muni ayo bersatu, ayo rukun. Kono muni halah paling-paling gawe kepentingan partemu. Ah ngono saiki ngoten. Zaman saiki ngoten niku ana pimpinan partai. Padahal nggih apik ngomong ayo bersatu, sing liyane muni halah pencitraan. Jadi angel ngoten. Zaman rumiyin niku nate ngoten. Sehingga wong Islam niku kacau. Lah memang strategi ini wong sing arep ngerusak Islam niku, Islam niku kudu dikacau. Islam niku nek digencet ora iso. Wong Islam niku semakin digencet malah semakin wani. Krono ning Islam niku onten ajaran dasar sing diarani jihad. Wong Islam nek digencet, oh tambah jihadnya tambah kuat. Apa meneh wong Islam sing weruh surga, wah ambok macan we dilawan. Makanya carane nek kepingin ngerusak Islam niku dipecah. Jadi nek ning kene ana wong sing ketok glagate kok mecah-mecah takmir iki berarti ra seneng karo Islam. Ngaten niku. Gampang. Nggih. Zaman biyen niku ngoten. Dadi wong dorak gelem bersatu sebab masing-masing niku merasa niku. Akhire napa? Akhire diadakke lomba nyusun karangan kitab maulid. Ngaten. Kitab maulid dilombake. Sing kitab-kitab awal niku ana Al-Barjanji, Syarful Anam, Ad-Diba, Maulud Azab, nggih, macam-macam niku sing kuno-kuno niki. Di antarane niku ditulis nggih, dalam permulaan niku Al-Jannatu wa Na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih. Ngaten. Akhire menungso para pemimpin-pemimpin niku mboco niku sadar surga kuwi disediakake ya, diperuntukkan kanggo wong sing bejo ya kuwi wong sing maca selawat salam lan barokah nyang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi patokane ngaten. Patokane wong mlebu surga kuwi kudu selawat. Ngaten. Nek wong ora selawat, mbok apik kaya apa ora iso mlebu surga. Ngaten. Lah niki alhamdulillah kula panjenengan sami diajak bareng-bareng selawat. Berarti wis entuk tiket mlebu surga. Amin Allahumma. Amin. Loh, ngaten niku. Lah setelah maca ngoten niku, niku pemimpin-pemimpin para kepala-kepala niku sadar, ya Allah, ternyata selama ini aku ki egois. Ternyata selama ini aku figur kepingin golek pemimpin menang karepe dhewe. Ternyata sing jenengane pemimpin di atas pemimpin inggih menika Imamul Anbiya wal Mursalin, Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kabeh lunduk kabeh ridho dadi wong biasa di bawah pimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersatu umat Islam. Akhirnya umat Islam bersatu nyerang wong kafir menang. Ngaten. Lah niki insyaallah nek wau napa namine Pak Agus kepingin arep dhuwur ki niki masjid niki nggih iki bayane kuatah niki bagus, wah niki MM-an zaman saya nggih. Nek jenengan iso niki ngistiqomahke kegiatan niki insyaallah, artine tolak ukur iki ngeten niki,
Nek wong ting mriki niku wis do teko kabeh, iku berarti cinta karo Masjid Baitul Muttaqin. Ngaten. Dados cara gampangane nek niki berbicara soal ketakmiran. Nggih, takmir niku kudu menunjukkan eksistensinya. Takmir niku kudu nuduhake bahwa takmir sudah memakmurkan masjid dengan berbagai kegiatan. Wong seneng sholat nang masjid ana kipase. Oh, berarti sumbangane wong-wong mau kuwi ana wujute. Ngaten. Mlebu karpete api. Oh, berarti sumbangane wong mau ana wujute. Aja sampai ben Jumat nyumbang terus kotak keliling ning sering apa kipas angin ini mati. Terus sajadahi lecek. Wong-wong do mikir ki Pak Agus iki disumbang gawe apa ya. Nyuwun sewu. Gitu. Kalau kita sudah menunjukkan bahwa kita memakmurkan masjid, engko barokahi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diturunake ning masyarakat ing mriki sehingga masyarakat ing mriki niku semangat ikhlas nyumbang masjid. Ngoten niku. Niki kula contohke, kula contohke. Kula niki termasuk nggih melu istilahe pelaku peristiwa ning Masjid Kauman Semarang. Ngaten. Zaman rumiyin, zaman kula tasih cilik niku Masjid Kauman niku kepemimpinannya, ketua kepalane niku selalu dari Depak. Ditunjuk saka Depak. Ngaten. Kabeh kepalane. Wong-wong Kauman niku ya digeki ning bagian-bagian sing ora penting ngaten niku. Bagian ora penting. Jadi semua niku ditangani karo tiang-tiang. Niku ben sasi niku laporane niku jelas. Laporane jelas. Satu bulan Januari mendapatkan 1 juta, pengeluaran 1 juta. Wis pokoke tibane nggambar ben sasi nol terus. Ngaten. Jadi masuk 2 juta metu ya 2 juta. Masuk 700 ya metu 700. Ning wujute ora ana. Sehingga wong-wong Kauman niku arep nyumbang iku mikir. Kita sumbang arep gawe apa wong ora ana wujute. Lah setelah ana napa niku sing jenengane reformasi. Ngaten. Akhirnya direformasi seluruh kepengurusan 99% warga Kauman, baik yang tinggal di Kauman ataupun yang keluar dari Kauman. Ning wong Kauman kabeh ngaten, termasuk kula nggih mlebet ing mriku. Nah, setelah dikelola karo wong Kauman, sing jenengane transparansi niku cetha ngaten. Gelar iki dadi ngumumke tok niku ngumumke ngene Kauman. Siapa yang mau nyumbang kipas angin? Wong siji. Saya 10 kipas angin. Wah, wong siji tok. Siapa yang mau nyumbang tempat lemari untuk Al-Qur'an? Wong ngacung meneh. Saya wis aku kabeh. Bayangke. Karena sudah merasa yakin bahwa takmir niku sudah membuktikan kinerjane. Sampai-sampai artetis mati, sumur artetis. Diumumke sapa sing meh nyumbang? Ana wong loro ngacung. Jadi artetis nggih pengeborane karo berikut apa namanya? Alat-alate niku, pipa-pipane wong loro. Bayangke padahal ngebor niku kan jaman sakmono mbayare iki kira-kira 300 juta. Waru keran-kerane mubeng sak masjid niku disangga wong loro. Nggih. Lah niki napa krana masyarakat niki sudah merasakan nyamane, sudah merasakan apa sing dadi kinerjane ketakmiran. Lah niki pramila dalu menika insyaallah nggih mulai napa namine lantaran kegiatan Maulidir Rasul niki mugi-mugi donga kula panjenengan sami khususipun napa sing dadi hajate takmir Masjid Baitul Muttaqin diijabah kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ning sing penting siji. Nggih, masyarakat kudu ngerti. Sing penting niku mbangun masjid niku tujuane sing pokok la masjidun usisa
alat takwa. Bangun masjid kuwi dasare kudu ketakwaan. Ojo dasar wah-wahan. Ngaten. Kok dibangun nopo? Oben ora kena banjir. Oben sing salat seneng. Ora itu, lho, iki masjid dhewe iki wis kuno, ya kudu sing megah. Ojo kalah karo masjid. Ini Pak Kamsuri nomor ini. Hah? Nur ikhlas, tuwa kene ya kudu kene sing aja kalah karo kono. Ah nek wis ngono wis ora barokah. Ngoten. Jenengan delok sing salat kok ting mojok-mojok ning kono, kok kepanasan. Oh, tak gawe ini sing apik ben salate dadi khusyuk. Lho ngoten niku. Dikae kipas angin, wong nek salat ana kipase kan enak. Nggih. Wong salat sumuk, khusuke ilang. Ngoten. Lah piye wong salat gembrobios. Ngoten to? Lah tiga iki pasangi ngaten niki tugase takmir salat karpete mambu bar kena banyu ora diumprak dijemur gek sujud ora khusyuk sapa kuwi sing salah takmir ngoten niku lah nek servis niku sing memuaskan insyaallah moga Gusti Allah bakal menanamkan menggerakkan hati masyarakat wonten ing sekitar mriki napa namine jalan Ki Abdul Manan iki istilahnya napa daerah Udan napa oh Jaten nggih daerah Jaten nggih niku digerakke karo Gusti Allah mengke gampang entuke nyumbang ngoten lah niku sing kula contohke niku Masjid Kauman Semarang. Masjid Kauman Semarang niku tanah-tanah toko ning samping-sampinge niku dituku kabeh. Niku diumumke siapa yang mau sedekah jariah satu tanah satu meter itu harganya 1.250.000. Niku wong ana sing kula 3 meter, kula 5 meter, kula sak meter. Niku ketutup harga 1 M. Ana meneh toko cahaya didol diumumke meneh ketuku meneh. Iki sing durung dituku ki tren. Ya. Tren toko pakaian iki lho. Pojokan iku to. Muga-muga dodolane sepi ben didol. Ayo tak. Takmir ya ngono kuwi rapate muga-muga tren dodole sepi ra payu didol tuku awake dhewe. Wong asline iki wek Masjid Kauman. Dadi kabeh niku asli wek Masjid Kauman. Terus ana apa urusan-urusan akhire ana napa niku namine oknum-oknum didol. Ngaten. Sampai jadi biskup Rahayu. Lah biskup Rahayu berubah jadi tren saiki ditungake muga-muga sepi. Cahaya wis ditungake masuk. Cahaya wae Cina dodol pakaian Cina ditungake bareng-bareng Al-Fatihah muga-muga sepi. Tenan ditawake. Gelem niku toko kura, gelem dituku sakniki dadi taman parkire Masjid Kauman Semarang. Lah iki sing durung wi tren. Wis ya, kok tungake wae cita. Wah, toko tren ben sepi, ora ana pemasukan, jengkel didual murah-murahan. Ah wis. Ngoten nggih. Nggih. Oh, 10:30. Nggih. Pokoke nggih ngoten niku. Nggih pengajian aja suwi-suwi. Bosen kabeh ngantuk, akhire sesuk kapok. Ah. Apa akhirnya tak mirip ini goro-goro Bib Ja'far yang ngomong kesuwen aku sing ngira enak ngatain nggih ini pun para hadirin hadirat rahimakumullah monggo melalui sholawat yang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita meraih kunci surgani Gusti Allah amin Allahumma amin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ihdina fi man hadait wa 'afina fi man 'afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma 'atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, taqabbal du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Allah, bihaqqi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
wa bihaqqi auliya illa ya Allah istajib du'ani Allah, istajib du'ani Allah fi hadzal majlisil karamah ikdi hawaijan ya Allah, hawaijan dunya wal akhirah bi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihaqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallah minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.